Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. La hawla wala quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Amma ba'du. Hadratal kiram wal muhtaramin, ingkang kawula mulyakaken sedaya para alim ulama, para kiai, para ibu nyai, para sesepuh, ini sepuh, tokoh masyarakat Kelurahan Mojoroto, wabil khusus sedaya pengurus takmir Masjid As-Sakinah ingkang kawula hormati, mboten ketinggalan dumateng para jamaah saking bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, para rawuh sedaya ingkang kawula hormati. Alhamdulillah wa syukurillah, enjang menika kita sedaya saged nglampahi ibadah salat subuh berjamaah. Mugi-mugi sedaya aktivitas kita wonten sasi Ramadan menika, aktivitas ibadah di bulan Ramadan, mulai poso, mulai tarawih, mulai tadarus, sedekah, sedaya ingkang kita lampahi teng sasi Ramadan menika dipun tampi kali Allah Subhanahu wa taala, dipun catet kali Allah kanthi amal soleh lan saged dados sangu atau bekal untuk perjalanan akhirat mangke. Amin ya rabbal alamin. Shalawat salam katur dumateng baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya ingkang kawula hormati. Alhamdulillah, sampun beberapa hari, sudah beberapa hari kita menjalankan ibadah puasa. Panjenengan ibadah puasa selama 6 hari ini kuat nggih? Alhamdulillah. Boten sambat nggih? Boten. Aja kaya kancaku. Tak tekoki liprah nimbrung, kuat ora poso? Kuat. Sambat ora? Ora. Terus malah nyanyi. Sinten sing sambat, kula niki kuat. Para bapak, para ibu kang kawula hormati, di bulan Ramadan menika kita sedaya dipun wajibake puasa. Kula tanglet dhateng panjenengan pertanyaan ingkang mendasar. Pertanyaan ingkang remeh, tapi tulung panjenengan jawab kanthi jujur. Panjenengan iki ketekan sasi Ramadan iki sakjane tenane niku seneng napa susah? Seneng. Alhamdulillah. Kula balik kembali, seneng napa susah? Seneng. Ngaten. Mugi-mugi senenge panjenengan iki saking ati, boten namung teng jaba tok. Amargi ngaten, Pak. Poso niku kan luwe. Poso niku luwe. Terus sing bakulan ora patek payu lek awan. Mergo akeh wong poso. Wong sing ora poso mawon lek ajenge tumbas medal, tumbas panganan niku isin. Akhire gawe GoFood ya to. Lek gak ngono ya ngongkon putune. Lek tukokno bakso, mbae gak poso. Niku isin aja modal. Jadi dalam keadaan kita itu diwajibkan oleh Allah di bulan Ramadan ini berpuasa. Padahal poso niku melak, poso niku luwe, poso niku kadang-kadang ya ora patek duwe-duwe. Napa malih sekedap malih anak-anake padha njaluk pakaian. Niki. keadaan ngeten niku jenengan seneng apa susah? Seneng. Seneng nggih. Ya alhamdulillah. Nggih, berarti seneng tenanan. Memang mergo seneng niku urusane hati, Pak. Urusan hati niku seneng. Jangan sampai kita yang mengatakan senang di mulut tapi ning atine ngersulo. Ya, enten tiyang kok ngomongnya seneng ning njobone tok. Tapi ning atine kok mboten sesuai karo omongane. Ini kan bahaya gitu. Ya, cara bahasa Islam ini munafik kan. Antara luar dan dalam tidak sama. Cara ada rokok Surya tapi ini jerone rokok Apache lho, bayang kan ya, antara luar dan dalam tidak sama. Mergo ngaten, Pak. Saya setuju. Nabi Muhammad niku sakderenge masuk bulan Ramadan. Bulan Sa'ban niki, akhir bulan Sa'ban. Sakderenge mlebet bulan Ramadan. Nabi Muhammad kan khotbah. Jadi Jumat niki Sa'ban, Sabtu niki Ramadan. Niki kados tahun ini. Awake dhewe posone Sabtu nggih. Nggih. Jumat niku katanya Jumatan nggih tasih Sa'ban. Nabi Muhammad khotbah. Ya ayuhan nas, wahai menungso, qad adhallakum syahrun adzimun. Sebentar lagi datang menaungimu bulan yang sangat agung. Kenapa dikatakan bulan yang sangat agung? Karena di bulan itu ada satu malam istimewa yang nilainya lebih baik daripada 1000 bulan, yaitu malam Lailatul Qadar. Beribadah di bulan Ramadan, di bulan agung tersebut, apabila kita melakukan ibadah sunnah, diberi pahala wajib di selain bulan Ramadan. Kalau kita melakukan ibadah wajib, nilainya dilipat gandakan 70 kali. Ini promosi besar-besaran kan ini. Tapi di bulan tersebut semua orang Islam diwajibkan menjalankan ibadah puasa. Dan ini kira apa? Masalah kan poso. Malamnya dianjurkan untuk sholat malam terawih. Sampai-sampai Nabi Muhammad itu memberikan promosi yang sangat agung di bulan Ramadan ini, karena di bulan ini umat Islam diwajibkan menjalankan ibadah puasa. Padahal Nabi Muhammad ngerti bahwa tidak semua orang Islam mau menjalankan ibadah puasa. Ora kabeh wong Islam ini melakoni poso, Pak. Kula niki wong penggane dolan kluyur ning pasar bakul jalan-jalan, wong rokok niku mboten karuan katahe, Pak. Di santai-santai mawon. Padahal orang-orang yang ada di pasar, orang-orang yang di jalan-jalan itu yang Islam apa non Muslim? Rata-rata orang Islam, Pak. Ngerti lek poso iku wajib. Tapi akeh sing ora poso. Oh, jemene poso sing luwe. Salat mawon, Pak. Salat lima waktu. Enten tiyang agamane Islam, KTP-ne Islam. Wong wadon yo diketok sunat iku. Nikahi Islam, tapi ora salat lima waktu. Enten apa mboten? Enten nggih. Singkatan itu malah ini, Pak. Wong Islam, KTP Islam, yo gawe sarung, yo gawe kopiah, tapi salate kur maghrib karo isya. Ngoten niku akeh. Akeh napa mboten? Akeh. Tapi wong ora teko. Ora teko wong ya ta. Niku sing akeh. Napa paling iki diwajibne poso. Poso niku luwe. Mestine nek kita niku seneng kali kehadiran bulan Ramadan, kita niki seneng kali poso, mestine seneng kuwi saweke poso. Mestine setiap bulan 3 hari ayyamul bidh awake poso. Tapi ternyata poso Ramadan tok kira-kira, Pak, cara Ramadan gak wajib kira-kira rasa-rasa. Gini mboten? Nggih, padha ora. Rasa-rasa. Mergo wajib akhirnya kok poso. Tapi saking senengnya Rasulullah, wong Islam kok gelem poso niki. Niki hebatnya niki. Sampai Nabi Muhammad niku mengeluarkan hadis sing sifatnya niki promosi. Napa hadis itu? Man fariha bidukhuli Ramadana haramallahu jasadahu ala niran. Barang siapa bergembira, man fariha, barang siapa bahagia, barang siapa senang bidukhuli Ramadana. Dengan masuknya bulan Ramadan, dengan kehadiran bulan Ramadan, orang yang senang dengan kehadiran bulan Ramadan, haramallahu jasadahu ala niron, jasadnya diharamkan terkena api neraka. Iki pun pol-polan. Lek diharamne kena neraka berarti mlebet teng pundi? Swarga. Mergo ning kono tempat ora enek kali tok, enten kali tok. Lek boten swarga, neraka. Diharamne neraka berarti mlebu swarga. Namung enten kali ten niku. Kos-kosan, kontrakan boten enten. Entene swarga, neraka. Kali Nabi Muhammad ini promosi pol-polan bahwa ibadah yang kita lakukan di dunia, baik itu sholat, puasa, sodakoh, umroh, haji, semua yang kita lakukan itu dalam rangka kita mengharapkan nanti setelah kita meninggal dunia, kita masuk ke alam akhirat, mendapatkan tempat yang penuh nikmat, yaitu surga. Ternyata dengan simpel Nabi Muhammad kemudian bersabda, barang siapa yang senang dengan kehadiran bulan Ramadan, maka diharamkan jasadnya terkena neraka. Jadi koyo apa niki, Pak, Bu? Koyo apa, masih ono kowe, masih ora duwe duit, masih panas. Kehadiran bulan Ramadan, kita niki poso, tetap kedah senang, bahagia atau gembira. Senang apa susah? Senang. Alhamdulillah. Tapi masalahnya ngaten, Pak. Niki kan yang perlu kita jelaskan, yang perlu kita tafsiri, itu kan kalimat senang. Senang itu maksudnya pripun? Untuk mengungkapkan senang itu harus bagaimana? Masalahnya ngomong apa deh senang-senang. Bisa juga orang yang senang di mulut. Kulo ketemu bocah wedok kok ngomong seneng, "Dek, aku seneng karo sampean. Kur sampean tok wong sak donya iki sing paling tak senengi." Tapi ning ati ngrentengi wedokan. Kan ora mesti. Senang iki kan urusannya hati. Makanya kan senang kali Ramadan. Niku artinya pripun? Artinya ngaten, Pak. Lek seneng karo wong wedok, wong kula nggih. Kula ini kan pengalaman. Kula zaman tasih alim, Pak. Bisa niki cilik lah, tapi wis tuwek wis saiki. Lek mbiyen aku ya tau ngalami cilik, ya tau ngalami jomblo, niku tau. Niku suatu ketika kula niki masih cilik kan ya normal, jenenge wong lanang seneng karo wong wedok ayu kan nggih biasa nggih. Cara panjenengan, Pak, nyawang wong wedok ayu seneng niku jenengan ngalami mboten? Ngalami, wong padha-padha lanange ya toh. Wong lanang kan rata-rata mata keranjang ya toh. Lah, wong wedok kan mata duitan. Kula zaman tasih alit niku tau nyenengi bocah wedok, Pak. Bocah wedok. Ya salah satu bocah wedok, Pak. Niku suatu ketika kula niki wong tanggal tuwek, durung bayaran, ora duwe duit. Lah, wong ngopi mawon kula ndadak boleh utangan. Lah, kok ora suwe bocah sing tak senengi niku liwat. Ning ati rasane mak piar, piar. Ora duwe duit, luwe ilang kabeh, Pak. Mergo eruh atau petuk wong sing tak senengi. Napa malih bocah wedok kok senyum. Beh, ya Allah, ces kaya-kaya kena es ya. Ning ati iso marem, Pak. Sampe nyanyi. "Pertama weruh kowe, esemu nglaleke sekabehane." Eseme tok nglaleke sekabehane, Pak. Niki lek seneng karo bocah wedok. Lah, lek seneng karo Ramadan niku pripun? Lek seneng karo bocah wedok ora ada ngerayu, "Dek, I love you." Jadi tolak yang merayu nih. Banyak bintang di langit, hanya satu yang bercahaya. Banyak wanita cantik, hanya kamu yang saya cinta. Dan ditolaknya, yo cinta ditolak pun betul. Ini kula seneng karo cah itu. Misalnya ini senang karo Ramadan. Bagaimana menafsiri kalimat senang dengan kehadiran bulan Ramadan? Apa dia kudu ngomong sak dalan-dalan, "Aku seneng Ramadan"? Aku gendeng. Apa awake dhewe kudu gawe status nang Facebook, nang TikTok, nang ngene WA? I love you Ramadan, marhaban, ahlan wa sahlan. Tapi ora salat tarawih, ya ora poso, ora tadarus. Ini kan salah. Bukan itu yang dimaksud senang dengan Ramadan. Tapi yang dimaksud dengan senang dengan kehadiran bulan Ramadan ialah kita ini diperintahkan untuk tambah meningkatkan ibadah, meningkatkan kualitas ibadah dan meningkatkan kuantitas ibadah di bulan Ramadan. Niki senang kan Ramadan ini ngaten niku. Jadi ibadah ditingkatnya, sing biasanya sholatnya kur maghrib karo isya tok, lengkapi sampai duhur, asar, maghrib, nopo duhur, sampai lima waktu. Mergo Islam niku hurufe limo, ISLAM, isya, subuh, luhur, asar, maghrib, lakoni kabeh. Sing biasanya ora tau jamaah, sholatnya malah jamaah, mergo niki pahalanya berlipat di bulan Ramadan ini. Jenengan lek sholat dhewe pahalanya pinten? Satu. Nah, berhubung bulan Ramadan dilipat gandakan 70 kali. Niku pahalanya satu lek keterima gitu, sholatnya bener. Lek mau pengen pahalanya tambah akeh dan sholatnya pasti diterima, niku sholat jamaah. Sholat jamaah niku pahalanya pinten? Sing wong ngaji biasanya muter nang ndi pun padha 27 ya kan? 27 niki kalau dilipat gandakan 70 kali, 27 ping 70 niku pinten, Pak? Kathah, gini, Pak. Jenengan buka HP mawon, jenengan kalkulator, kathah. Lah, umpama niku waktu maghrib tok. Saniki isya ya jamaah, subuh ya jamaah, zuhur jamaah, asar jamaah, lima waktu jamaah. Berarti kan 27 ping limo sama dengan pinten niku dihitung, 27 ping limo, dipingnya 70, ora karuan hebat. Niki hebatnya bulan Ramadan. Tingkatkan ibadah. Sing biasanya sedekah angel, di bulan Ramadan langsung cancut tali monggo. Masjid As-Sakinah kok butuh takjilan, langsung dikek, butuhe piro? Takmir butuhe 50 kotak, kei 75 kotak ben ora kurang. Jadi diabyuk bulan Ramadan ini, Pak. Sedekah hukumnya apa? Hukumnya sunat. Tapi di bulan Ramadan ini mendapatkan pahala wajib. Masya Allah. Nah, terus apa? Sing biasanya ora tau maca Al-Quran. Jenenge tuku Al-Quran ini mulai tuku pertama sampai oleh pirang-pirang tahun Quran panggah nyar, mergo kur hiasan ning lemari. Monggo saniki dipendhet Al-Quran, jenengan waca. Niki mumpung bulan Ramadan. Sinten malih ingkang badhe maca Al-Quran sakliyane wong Islam? Sinten malih ingkang badhe maos Al-Quran sakliyane awake dhewe, Pak? Mergo napa awake dhewe niki diperintahne maca Al-Quran? Mergo niki bulan turunnya Al-Quran. Enten Lailatul Qadar, enten nuzulul Quran. Niki turunnya Al-Quran. Lailatul Qadar turunnya Al-Quran. Dalilnya pun apal kabeh jenengan. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Niki Lailatul Qadar turunnya Al-Quran. Terus apa, bulan Ramadan yang turunnya Al-Quran bukan hanya di Lailatul Qadar, tapi tanggal 17 Ramadan. Ayatnya nopo? Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ini bulan turunnya Al-Quran. Maka di bulan Ramadan wong Islam sak dunya oleh iso deres Al-Quran. Monggo diterus. Mergo napa? Wong masih pinter maca Al-Quran, lek ora tau deres, grotal gratul, Pak, ora tau maca. Napa malih. Usiane awake dhewe tambah dino tambah tuwek. Wong lek tambah tuwek niku tambah kuat apa tambah lemah? Lemah. Ora enek, Pak, ceritane wong tambah tuwek terus tambah kuat. Dalile mboten enten. Tapi lek wong dikei umur panjang tambah tuwek tambah lemah, pun enten teng Al-Qur'an dalile. Surat Yasin niku ayat 68, wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun. Barang siapa yang dipanjangkan umurnya, maka akan dikembalikan seperti awal penciptaannya. Wong niku lek umure dawa balik neh kaya bayi ngono maksudnya. Jadi bayi ke angel mlaku, basa wis tuwek yo mlakune angel. Bayi kae mangan didulang, basa wis tuwek mangan yo dulang. Bayi kae mlaku dituntun, basa wis tuwek mlaku yo gawa teken, angel balik neh, Pak. Jadi lek awake dhewe iki usia tambah hari tambah tua, kula niki mboten krasa, Pak. Ketoke bocah cilik, tapi ternyata umurku ya wis 50. Rumangsaku ya 17 tahun. Ora krasa. Tambah tuwek, tambah tuwek. Nyawang sembarang itu ketok blawur, Pak. Aku ini paling nyawang duit ora nyawang sampai tok paling blawur. Rumangsaku iki tambah tuwek tambah blawur. Makanya mumpung awake dhewe tasih dipun paringi kesempatan kali Gusti Allah saged menangi bulan Ramadan, monggo dimaksimali ibadah. Mulai Ramadan tahun wingi sampai Ramadan tahun niki kathah, Pak, rencang-rencang awake dhewe sing pun boten enten. Makanya mumpung awake dhewe tasih dipun paringi kesehatan kali Gusti Allah, mumpung dipun paringi panjang umur kali Gusti Allah, monggo maksimal ibadah tengene sasi Ramadan iki. Mugi-mugi kita niki ngalami Ramadan yang akan datang dan yang akan datang seterusnya. Amin ya rabbal alamin. Mergo napa? Mergo yang namanya umur niku rahasia Gusti Allah. Umur niku urusan Gusti Allah. Mboten enten kaitane kali kesehatan. Wong sehat mati niku enten napa mboten? Enten nggih. Enten, Pak. Wong sakit mati enten napa mboten? Enten, kathah wong sakit mati kathah. Tapi kesehatan mboten enten kaitannya kali umur, Pak. Enek wong sehat terus mati itu biasa wong badminton, futsal, leren. Wong badminton, wong futsal itu wong sehat lho, Pak. Leren terus mati, enten. Tapi enek, Pak, enek wong sakit ora mati-mati. Wis dadi kembang amben ora mati-mati. Sampai dhuwur bingung, golek obat, golek tonggo nang kiai, golek banyu, golek uyah. Beda. Nah, waras ngono lho, bidang waras. Oh, ora mati-mati. Enek, Pak, ternyata tidak ada hubungannya antara umur dengan kesehatan. Makanya mun senyapa awake dhewe tasih sehat sebelum kita sakit. Senyapa kita masih hidup sebelum kita meninggal dunia. Senyapa awake dhewe masih punya kesempatan sebelum kita itu sibuk. Monggo maksimalkan ibadah di bulan Ramadan. Mudah-mudahan semua amal ibadah yang kita lakukan di bulan Ramadan ini diterima oleh Allah sebagai amal soleh dan mendapatkan pahala yang berlimpah. Maka hanya satu yang kita harapkan, mudah-mudahan semua amal ibadah ini bisa dibuat bekal untuk perjalanan akhirat menuju surga. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para yang kawula hormati, niku mawon ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi enten manfaate. Ubur-ubur ikan lele. Sebentar lagi kita puasa. Luwe le. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma Sholli ala Muhammad. Ya Rabbi.